Semangga, sasi cemen. Yo, diatur ge. Ge pak. Senarengan karawitan madu orang Aceh GMC kru videographer streaming makaryo nonton dalamnya Pak Yati goyang dong Pak Yati ye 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 Mas Suprapto Pontianak. Iya, luwe becek paten nono timbang perpisahan kenyokang Sulistyo. Digoyang Mas Suprapto, Mas Sastro. Takre wangi samudono marang kulawarga kerolan putra. Jiworoko datan burung dianggi pahormatan mambrung krupung kadya pincung ae urepono kutha gedhe aku kito kaje paten nono timbang perpisahan Sulistyo Pak Yati tak re wangi samudono marang kulawarga kawolan putra lewat kencang ing alis mau kuasa lang ladang rasa ning atiku najan wasling seraya sawaku aku isih mau geluk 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 ini siramu Jiworoko datan murung pahormatan mambrung krupung kadya pincung ae gayenge yo ene madu laras Romas ya kowe kok bengi prajawet ning
Jingkat. Jingkat lah, tapi kok infone dandutane terus aku sebagai. Apa-apa ya, pokoknya nek kono kok bengi campur-campur pokoknya. Oke. Ayo. Sing penting nyang ya, Mas ya. Iya. Urip pondo kudu kene. Sosit teman, masih tak sempat.